bapakne Jawa, oh, mbokne gembel. Iya. Anak-anak gibas. Iya. Ora apa-apa. Terusno Pak, aku pancen kaya wedhus kok. Weh, kowe ngerti to? Yo ngerti. Acah belajar e. Iya tak omongke ngono buldong dek. Iya. Ya wis di nek sesuk tak embake kaya anu wae, kaya buah-buahan iki malah apik. Apa nek buah-buahan apa? Anu, apa jenenge iki mbokne jambu. Jambu karo Dikawin silang karo kewan. apa ana? Dadine jambu monyet. Ha. Jambu monyet ya. Ya sesuk tak pandemke tasmu. Edan. Wih, ora dibandemke ndasku kuwi nah. Ya wis ben apa. Mangga. Tekan ngendi nggih? Nena.